Yo ngene iki upayane polisi teko Polsek Sukomanunggal marik Babinsa karo Satpol PP Kecamatan Sukomanunggal pas mapak warga sing gak gelem divaksin. Tim gabungan telu pilar iki mapak warga sing gurung vaksin siji-siji nang omahe. Ambek nggawa data sing dicepakno pihak kelurahan, polisi nganani nang warga sing sakurunge wis nolak vaksin marik pirang-pirang alasan. Marik pirang-pirang coro polisi ngeyakino warga jek gelem divaksin. Gak butuh waktu suwe siji-siji korban akhirnya gelem divaksin. Polisi nyepakno montor patroli gawe ngemot warga sing vaksin nang Puskesmas Sukomanunggal. Kapolsek Sukomanunggal Kompol SC Setijo Utami ngomong, pihake terus nglakokno sweeping nang warga sing kurung divaksin marik sing gak gelem divaksin. Pihake yo terus ngilingno warga marik pentinge ngeterapno protokol kesehatan. Sauntara iku nang Bojonegoro, pemerintah desa Pagerwesi nglakokno vaksinasi dosis 1 marik 2 gawe wargae. Kanggo jenis vaksin sing dikekno yaiku AstraZeneca, Sinovac, marik Pfizer. Vaksinasi dilakokno gawe arek cilik, arek enom, wong gerang marik wong tuwek. Suntikan vaksin langsung dilakokno marik petugas Puskesmas Trocok diewangi bidan Desa Pagerwesi. Kepala Desa Pagerwesi Subagio njlentrekno gawe vaksinasi wong tuwek saiki akeh meh sampai 60% teko total 310 wong tuwek. Pirang-pirang coro dilakokno petugas vaksinasi sing diewangi Babinsa marik Babin Kamtipnas Desa antarane marik langsung marani omahe wong-wong tuwek iku. Upaya iki dilakokno gawe gampangno para wong tuwek gawe entuk vaksin gak kudu angel-angel marani kantor balai desa. Tim Liputan JTV.